Sekarang Indonesia menyalangi Rakil, Rakil. Panggung. Yeah, yeah. Oi. Oi, yuk yuk. Yo. Hoa, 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 hoa. Oh, oh.
Banyak salah jalan
Jebrak jebrak suwang, suwange teketer, mabuk ketut kukutel, olera lere sapa guyu delekake, sirpong delek kosong, sirpong delek kosong. Coba subang sowang kita kelenter mampu ketutup kudel tak boleh lere sapa guyu delekake sir pangdele kopong sir pangdele kopong. Ya oi, yo oi, yo Oi, ya, ya ya, ah yo. Yang keras dong. Keras lagi dah.
Sinden apa? Sinden gaul. SGPC dong. Apa itu? Pecel. Itu hanya kita yang tahu. Ya. Sego Terus pecel. sinaringan kanca-kanca para pemutri budaya, kesenian Jadilan Turangga YouTuber, YouTuber, featuring ada Turangga Sekar Naron Muda. Indonesia. Featuring. Nanti malam masih dihadirkan bareng Turangga Muda di Manunggal. Ada berapa babak Mas nanti? Dua. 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 Sariumi isi. Masih bersama. Siap. Ya, Ya. nanti malam dua bapak ya. Betul Putri sekali. dan Putra. Putri dari Putri YouTuber YouTuber. Putri nggih. Ya. Oh iya, Mbak Ratih berarti jantel nanti. Wow, enggak. Oh, Mawang. Di Oh, Mawang. Mawang. Iya. Oh. Mbak Ratih toh? Oh. Tunggu saja. Oh iya. Maksudnya bare sajene entek go mulih. Kaya sapa kuwi? Monggo katur.
kakak gitu Timbang cumi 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 rara gitu Timbang cumi kan sumeteng iklatan sekolah gitu love you full Jimbang. Ipo bos bos I love you Mas Brilian Sejati. I love you Mas Jimbang. iya Oke bos. Ya, ada permintaan? Iya, Mbak. Kerja? Iya. Jaluk apa? Apa? Oh, menggihkan kerja. Jak kadek Bu. Ya. Oke. Apa nih? Terus kue mantenan ra, Mas? Lah kowe karek mantenan ora. Kowe iki wong ndek putu. penak orang Penak ora, Dek? Nek ra, Dek? Ya. Ya, monggo, Mas. Ayo kita kerja, ayo. Ayo kerja. Capek. Harusnya engkau mengerti
aku amlet jati ora ono mani soliyo jaso malana bakal salin ati iya kaya lampon re jaran koreng jarane mlayu ngidul sing numpak bocah gundul ngalor ngidul kopo gendul
Wong kang kanan kiri mripate milang milih eseme mujibat gawe sengsem kang ulan usana mira sutra manca warna lelangan baksat ongkek kabeh sesulih Nisa minta apa Nisa? She want don't know. Syamandana, Odo ngeri. Iki kodamnya ganti mas. Anyar. Ya. Lono Sewadana raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane bejo Kyai Samatiman trabase Prabu Bos Singa Barong alas tobat eloya Parok sakti trambasing prajurit Singa ate bujangana lawan bebani yang Singa kabeh ancur lapor dening para ana raga pecut sang
Oh, si Wandono baleni pisan. Iya, Mbak. Ya ora apa-apa kendange ning isor ngono lho, Gil. Klono Sewandono raja muda ing Ponorogo. Siaga ing yuda lawan raja Rai Singa. Kasta pusakane bacai samati. Ngerekam mana bisa melaku-melaku toh. Videonya melaku-melaku. Gawe anyar nyoba iki aku. Nek nganggo listrik kabeh kanggo. Nek neng listrike kanggo setok tok volumene.